turu. Wah, disepaki teh wisan. Ngeteh kan. Tak ngeteh sik lah. Ben ayo matine ngeteh sik. Ngeteh sik karo mikir cewek mending iki. Iki awane gua. Awane nyaman iki. Lah, awane nyaman yo. Nyambut gawe sik. Enak wong iki donande iki. Enak wong iki. Donan kabeh iki. Don kok ngene iki. Wah, ngene nyamong men iki. Payake iki nyambut gawe iki. Lah, bukake botok sik. Tak bukake sik. Kehidupane wong desa yang ngene iki kehidupane wong desa. Ayo bengi iki. Oh, kehidupane wong desa yang ngene iki. Ana mung bisa disumbukai botol, gawe botol, gawe botol. Iki sakane iki. Tak anu genti ya. Gone panas menini iki mening iki gawe botol iki. Sik lah. Matok iki. Anu botol sik iki. Yo, berangkat le. Ayo. Ayo ki. Yo, nyambut gawe. Wayake nyambut gawe. Jo berturat turune omah tok yo. Nyambut gawe weh. Do nanti ki. Nek wong ora. Do nanti ki. Ngene iki wong desane sangune angkong ngene iki. Lho. Sapa kae? Dapurane sapa kae? Kaya garangan ngono kae. Dapurane sapa kae? Nyolong ora kae, we. We nyolong apa we? Wah. Apa wi ngene iki? Ngewangi kowe, ndang rampung. Sadarake nyolong we, Mas. Nyolong-nyolong tose wi ya ngewangi kowe beda rampung. Yo. Nah, lebokne kene. Yo. Lebokne kene. Akeh canom yo gur aja ngene kae lho, Wang. Lah Kowe dolan-dolan ngono. Gayang enak yo ngene iki. Oh, canom rek. Dapan tekek ngono. Lho. Piye to, Wang iki? Yo ngene iki wong desa yo ngene iki kok enake. Iya. Gawe duit ngene iki. Mbok refreshing karo aku dolan-dolan, golek sing mening lho, piye? Aja goro ae ngono ngene iki ndut, tak dino-dino ndut. Ya apa yo ngene iki gayange. Kene iki yo rumahan ora duwe. Ngene iki. Lho. Ngene iki cithak duit. Yo, aku wis kadek mau ngidang-idang lho. Lah metamit. Gaya ngopo guys? Lah kowe lho tangi turu. Tangi turu piye? Lho, Caisa. Oh, alah. Eno anu ra budak kowe iki. Kir. Dewange cek patrimo. Kir ta sawat bledu engko. Rono. Siap. Sawat bledu dhewe engko. Oh, Ndang. Oh. Rono das ora? Dasine. Weh. Nah. Iki angong bal apa iki? Heeh, Rono. Yo. Ayo. Oke. Ngong. Apa? Iya, wah butak gedeng koyo ngene iki. Tak ewangi. Main dapuran sak tok ngono ngewangi. Wang. Segudak ora ngene iki. Ora iso aku. Wah, dapuran ngono tekak wodan, madone ngono ngitak gudak ngono. Golek sing mening wae. Lho. Kene golek sanguse iki. Lho. Sanguse. Gelem engko rencanane. Yo mbok engko ben payu sik. Jare bose Jon arep rene 900 iki arep dibayar 5 juta. Masuk golek wadon sing mening ya, Jon. Oh, engko nek dadian tenan. Iya. Gas. Golek wadon. Oke. Citak sing ampune ya. Ya. Ijo ngablong iki gayang-gayang ngono lho iki. Gayang ngono iki lho, iki. Gayangku ya sini iki lho, dino-dino. Ya aku amre kanca sing apik ya kowe tak ewangi to.
Bapak tekek manggroso ya ngono, ngewangi. Piye kok ngono jek kurang piye? Kurang mang yo ngono. Gawe wedang ngono. Lah merah mbok gawek ning kopi apa wedang ngono, Jon? Gane bang umpama tekek gayang ngono we gawe wedang ngono. Ya sik to, Jon. Walah. Iya wis gerang. Nyambut gawe kono lho iki. Ya, engko wayah nyambut gawe Jon. Iki jek pengen seneng-seneng lho, Jon. Seneng. Ya bojomu mbok gaglake apa? Boto. Lho boto biasa. Opo? Kaya ngono. Jula, jaluk rabi ya. Dapuran kono rek. Garangan. Garangan, liyane garangan rene Jon. Ono lho. Sono iki mau apa ning nduro rabi wangi. Nek nduro Ayo wangi Jon lah. Kurang piye yo? malah rusak engko. Rusak ora rusak wis to. Aku iki kanca kurang piye to Jon. Tak rewangi ado-ado rene. Ngewangi wiwi. Kono we. Tak geni kono mangan ku sore. Yo, engko ae Jon. Lah. Kene ya ngusoi wong ae. Cempemu piye Jon? Kene ning omah. Ijine sing anyang-anyangen wis mari. Sing ae gone mantri. Lah sing sijine. Ijine gudheken ngendi? Walah, iki Jon ae dodol ae Jon yo. Wah, Dodolan karo aku Jon golek sing mening-mening Jon kono lho. oh, Ceweke akeh Jon ngono Jon. iki gembrabange balang blodu sisan lho. Yo aja Jon. Nah kuwi kanca yo apa golekne sing apik. Ngapik yo. Bapan yo tekek ngono. Engkai apik kancane. Lah yo piye? Jon. Cuci mata Jon, ro sing mening-mening. Dapram cuci mata, mripatmu dicuci. Mata jugil. Lho. Kono. Nggih no, kono. Wabrak lho. Walah. Ayo Jon wis gak tinggal Wong urip anamun bulan dayang ae lho. Dapram. Jon dino arene dine ngono. Dapram tekek ngono. Dayang yo bulan ae. Tak kok nek Jon ngene Jon. Wah, Carane ngene iki Jon. wah rusoi ya bedes wi rek. Aku yo kok Lho, paken. ngewangi sing apik Jon. Mah rusuh-rusuh. Wah. Nah Jon, yo. Nah tak ewangi wis ning kono ae pokoke. Iki ngene-ngene Jon. Wah, dikebaki neh. Ben seneng sing dodol. Alah. Godamu rusak-rusak. Mulai kono weh. Lho, Walah pisane man. oh tak ewangi lho Jon. Wangi dapan malah kaya ngene Jon. iki. Sok botone bae wis dolan karo aku Jon pokoke ya. Ya, tenang kok bose. Kok bose kok arep rene. Oh, Tuku anu boto. tuku botomu Jon. Heeh, tuku. Yang kok iki sedang udah lunga bar payonan ya. Ya. Yang marah. Nang omah. Kasamerok ya we. Hah? Kasamerok we. Oh. Sini-sini we. Bareng susah wae ngejak aku, bareng seneng wae ninggal aku. Oh, Jon. oh. Kanca apa penyakit iki Jon? Penyakit dapuranmu penyakit ngono. Enemu rusak kancane ngene iki. Penyakit kolornya kamu Jon itu Jon. Oh lah. Dah Jon. Musik. Maran ngono lho Jon. Biasa marani sing di malam minggu kae neh. Eh, Mbak Amelia, pas malam minggu kae lho wingi. dapuranmu tekan oh. Kancane yo mening Jon. Kon nyambut gawe ra gemok sanemu. Bane ya, badok iki apa? Foto. Lah. Lho piye to Jon? Wah, baru. Oh, badok iki foto gelem. Moh gua gantine. Lah iya lho Jon, mau buang ngono. Ngate iki yo garangan. Cah nom ngono kuwi Jon, sepur ngono ae. Wong manut iki basa genah. Bosok piye Jon? Dapan koyo tekan. Wis ning kono ae Jon. Nyambut gawe ra. Tak wangi Jon. Malah rusak engko. Titik ae. Oh wis to, manu to. Koyoke pegel engko. Iku ngene wis dadi mening pokoke wisan. Dadi apa? Wis ana iki. Nendi? Apa ana? Lek gawean ana.
Aku sing ngewangi kowe, Jon. Mbok menawa aku apa opahe kena tanggo dolan. Lu tobat mau tekan botol lu nek gelem. Lho. Iki to, Jon. Yo iki tuwek. Lek gawean kono cang lentung. Oh, anake gawean anak wong yo. Dapuran kok barangan kok. Kono. Rambut gawe. Wis to. Tumben digo masa depan. Engko rewel ae tak lolo. Pikir kandil mayok ngono. Kono. Lho. Wah, wis asli kae. Bos tenanan yo ngono iki. Bos. Tak, Bro. Oh, Bos. Ulang tahun dadi iki. Niko. Wis iki yo. Iki mau di Inggris pun 5 juta ngono. Wis pon apa, Bos? Pun 5 Iya, juta. Bos. Wong ngabane yo ngene. Mung hujan masih air. Alhamdulillah yo. Anu Udan linggis mau gundulmu iki, Wang. Iya. Pijet tuh. Malah nemen nah. Hujan masih air. Dan ini pun 5 juta kan omongnya begitu bahan kabeh nyontekke kewanmu apa cempengmu ki piye ta? Mene. Saya entak ngontene tempene saya nganyang-nyang iki. Iki ku matneh kok, Bos. Sing maneh kendeli. Jaba bae. Kendeli. Iki jane apa konek wae. Ya cempengmu piye iso bengah gak ngono gede kan iki. Wong bengi-bengi bunga, hai gua gak mungkin Ya, apa kae. Kuwi to. Tandane njaluk di ngono, njaluk ngono piye to wijine tangan mosok ora tanggap. Dek tempe kok njaluk Ya ngene. iya. Gandeng iki enak iki tek sak aja iki. Dapuranmu iki enek wong. Tek mesum model. Nah, Yo ora, Bos. Jenenge canom ngene lho, Bos. barangan kok. Jenenge canom yo ngono yo kebutuhan. Ya, ngono lho. Karepku kancaku iki lho, Bos. Ben dino ora tak aja ngarit ae mesirku tak jak dolan nang omahmu ngono lho, Bos. Ben reti kangen njaba ngono lho. Iki kok royok bendino endut ae ngono lho, Bos. Aku mau mubeng kaca jagat etan jagat kulon kono iki. Botol sing kosong ae. Iya, kok. Terus gawean kowe baru nganti MM-an iku piye kan? Wis iki ngono kae wong sok wong duit. Senane, Bos. Kene, Bos, matoke, Bos. Nek kowe anu wis ngene kanca wis pokoke mending sakpole, Bos. Gagasan nek aturan bagi pangan bolo dhewe ngono. Apa tukokne mesin cetak sing gedhe piye, Bang? Matok iki bos iki didancet iki. Angko yo tak melu kejerine, Bos. Daripada aku di Dapuranmu anakmu nyeki. Daripada dinyeki ae ngambil gowang bendino jarimu wadon ae. Ya karepku yo seling surup, wae kerja ya kerja, wae madon ya madon, ngono lho, Bos. Leng begok wadonan nang sawah entuk gak ya? Walalah. Entuk ae, Bos, wis tak kok ning omah kae wisan wis. Manyus. Jae lakon terang dina. Aku tak timpal. Golek sing anan. Tuh nek payu. Nah, wong ngamel iya kok panah apa sih. Kalau Den nang Solo kono lho kintalan ya, diumpuk-umpuk. Lah, wah buka. Aku ndak kuat, Pak Di. Ngendi Bos aku mbok dijak rono. Lah Solo gelean. Gelean mobil ki enak mobil Amelia. Lho, lah Bos, gak Amelia. Aduh. Angkonge diglok. Ya peran ora kene mangi iki. Ah, yuk Bos matuk yuk Bos. Loh, tak antene isik. Jangan ayo. Iki Bos ben anu nek ning di Bos acarane Bos. Acarane ning terus jajan-jajan di Yo sing dia anak kowe ngene lho Bos. Kowe dendangi, gopeni ngono iki gak kowe iki terus Bos.
Niki yo masane wong Aku ngandani wis sangel, mbok menawa kowe wis gelem. Nanti gumoh ngandani kowe ambekan buangnya gumoh aja. yo nanti yo Yo. Dan gawa iki mobilmu iki. Antong balape aja lali iki Mas Amure. bilang ya mata ya Aja tiada iki tiada uang kok. uang apa iki mah wis gawe ngono dah Bitku bener kono sik ilang gak lho. gawe aman ya aman Ilang biar. Ilang aja pikirne wong ya bos e lho. oh